Camelia, pelan tapi pasti. Monggo. Iki sing dimaksud capinge sapa to, Sel? Ya capingku dhewe to. Ora capinge Pak Masan to? Jane capinge Pak Masan malah gathok. Sing duwe capingku aku. Oh, awakmu to? Caping gunung. Aku wingi to. Nggih. Ora nek dienggo Pak Masan kok capingmu kok. Masa? Nggih, nggih Pak Masan. Penak mboten? Penak. Lho ditakoni Pak Masan, enak mboten Pak Masan? Ya penak. Enak Pak Masan mantuk kok. Oke. Lanjut. Ya, syukurke. Syukur bisa. Iya. Yo. gimana toh? Kondusif sampai mau acara. Ya ngene iki jengene jamaah Camelia. Betul sekali. Sing seneng kompak, sing seneng damai, jamaah Camelia. Ya kudune ciptakan suasana yang kondusif
Apalagi yang punya gawe yaitu sedulure kita Nggih. Mas Fajar. Iya betul. Yang penting kanca-kanca saling menghormati, saling kompak ya Iya, toh. iya, iya. Ben aman sampai nanti waktu yang ditentukan. Oke, lanjut lagi Bi. Sokorke sayang. Anjir. Ya, monggo. Sokor bisa. Buya. Gunung desa. Hei, yo. Ya, ya. Buya. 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 Tak kuat ngatasi aku Mas Benjol. Tak kuat ngatasi. Baru tak bilangin loh, damai semuanya loh. Oke, luar biasa. Dua tebang bersama Sally.